wingi ana WA meneh tak tirane nek ana. Mbok menawa burung ana tambahan masuk kuwi. Sing niki wau. Oh, terus enten niki wau enten selendang biru terus sama apa iki mau? Gugur gunung. Ah, nggih niki. Gugur gunung nggih kur. Terus karo tambahi mengko nggo penutupan lewung. Berarti niki napa riyen niki benake? Ah, nggih manu berarti tak jajare Mbak Agnes. Oh, Mbak Orisa, Mbak Orisa. Di sisan oh ya mengko wis mengko gampang Mbak Orisa jumeneng riyen. Mbak Orisa? Jumeneng Mbak Orisa. Sepote. Mbak Orisa. Nggih niki sugeng dalu. Pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah sehat panjenengan. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pun ganti pacar dereng. Pun ping swidak niki. Nggih niki anu nggih. Duet melih minangkani request. Nggih. Request saking Soleh. Mau Agnes duet kalih Mas Keswa. Nggih, niki duet melih. Duet kalih sinten? Mas Solikin. Ajeng kalih Mas Solikin apa ajeng kalih Soleh pun? Solikin apa sinten? Nggih, manut. Solikin mawon nggih, Mas Solikin nggih. Mas Solikin. Soale Mas Soleh. aku ki ngefans e. Masuk. Loh. Sias mboten? Sias sekali. Jenengan sing ngeken Mas Solikin. Nggih, jumeneng riyen mawon Mas Solikin. Nggih. Mpun to? Padha berarti nek mpun jumeneng. Lah. Apik wae yang ngono. Oh, ta. Sugeng dalu, Mas. Nggih, dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare? Apik. Apik. Nggih, Nggih. nek riyen nek kalih kula bapak njenengan langsung mlung ngoten nggih. Wah iki tunggal dene wah. Ameng kleru aku nggake Mas Solikin ki. Nek iki ra dijanjeni nek aku langsung Nggih. mlung ya. Iki kok ora ya? Iki turun sapa iki? Langsung lung biasane. Lah niku lak biasane. Nah, rak tenan. Kan napa nih? Nggih menika tas liper menapa Mas? Nggih ajeng. Kula tesih ngemut niki. Neh, Tesih ngemut, ngemut napa? Mas? ngemut permen. Oh, ngemut permen. Ngemut permen. Oh nggih mboten napa-napa. Dalem permene neng. Lah iki. Nggih ajeng nembang napa fragmen mawon. Fragmen iki. Nggih, tanglet penonton mawon. Nggih. Fragmen apa nembang? Ajeng nembang napa fragmen? Oh, fragmen. Ah pundi? Wah, kacau iki. Kacau. Oh, niki pas enten niki lho. Sugeng dalu, niki Mas kula nyuwun fragmen Roro Jonggrang Mas nyawer 500 lho. Langsung to? Siap. Langsung. Semangat tau. Nggih, semangat niki. Musuhe loro apa siji? Siji, ayo manut loro apa siji? Tak kira loro ya. Loro. Oh, tambah Ibu Pras.
Jos. Bu, pras, monggo Bu. Aku ya anggere kon maju yo prasi mesti guyu. Ah, seneng. Saiki kapok yo. Pahit iki padha le pahit tok yo. Iki ora kok bapakne biyen nek bapakne langsung lung-lung ngono. Olah iki lho iki wis nyawer 500 saking Ibu Suntari PKWL Klasik. Alhamdulillah. Nggih, monggo ki mlebu ning rekening, Mas. Terus mengke diparingi Mas Solikin liwat transfer. Mboten nggih teng kula. Oh, Ya mandek neng aku kok, salah ditransfer neng aku. Nek ngono njuk grup separo. Wah, saya pahit iki. Wah, wis. Wonten ing dalu menika wonten pagelaran ketoprak RRI. Oh, duh. Ketoprak petilan. Sanes komplit lho niki petilan. Badhe mendhet cariyos Roro Jonggrang. Dene ingkang dados Bandung Bondowoso. Raden Mas Rudi. Rudi sapa? Rudi Solikin. Lajeng ingkang kadhapuk dados Roro Jonggrang. Inggih menika Nyai Oriza. Ingkang dados reca. Ora yo mengono salaman sih. Padha lera oleh apa-apa iki. Ingkang dados emban inggih menika Nyi Prastiwi Rahayu. Ingkang pidalem wonten ing Wetan kono. Parangkusumo. Meniken, meniken. Mekaten monggo sami mirsani ingkang remen nggih, mangten riku mawon. Ingkang boten remen mangkondur. Menika toprakipun boten gayeng. Wah, es pahit. Kaya ngene to Biyong. Lah pripun? Prajurit do kalah perang. Do mati kabeh. Terus awak dhewe piye ya Biyong? Nggih mengke awake dhewe ider ning arep mriki. Piye? Susah rasane atiku Biyong. Lah nggih wong kelangan keluargaku. Nggih, kula ora maido Ndara Putri. Ampun nangis. Mengke kula ndak nangis. Ora iso nek ora sembrono karo aku. Mesti aku tibane sembrono. Nggih, pripun Ndara Putri? Kok aku dihibur to? Aja teko, aku sing kaget. Suminten. Jonggrang kok ya suwi. Ora apa-apa gur kleru sithik. Engko rak suwe-suwe pener. Ha ta yuk. Ya mbah garek le ngepaske. Iya. Iki kok muni meneh. Gonmu muni ora? Muni piye mau? Muni maktut.
Go ngindul. Wis ya ndul ya. Jonggrang. Apa? Lho. Kok malih cendhek? Aku wingi petuk jonggrang dhuwur e. Ki mau mergane dipendhem siji. Wah. Piye? Wah, iki rada rekoso iki. Ora engko nek wis pas ya. Sapa Biong kuwi sing teko sapa Biong? Kula takonane nggih, Ndara Putri. Iya, iya. Sapa jenengmu, Solikin? Sapa jenengmu? Sapa jenengmu? Sembrono kowe. Ora. Iki wis adegan serius. Malah sembrono. Jenengku Bandung Lautan Api. Kene kok ya sembrono. Ayo tok ajari. Bandung. Apa kowe ora ngerti? Rokok. Yen to negarane wis tak bedah. Oh menika Bandung Bondowoso Ndara Putri. Bandung Aku. Bondowoso sing mateni keluargaku Biong. Oh, bener. Apa kowe iki lali jonggrang? Kacang. Apa kowe lali? Aku ora lali Bandung. Nah, yen ora lali, mula aku tak sak pejagung karo kowe. Ana perlu apa? Rodok rene sithik yo. Moh aku kene wae. Oh nek kena Kena ya men tak arep-arep. iki. Ya wis ora apa-apa. Jonggrang. Apa? Ana apa Bandung? Iki kok kowe melu wangsulan. Aku. Ya wis tak linggo wis gak omong. Wis suwe-suwe tak seret metu. Syarat tok kapake. Keloni. Judeg aku. Bandung kok celuk. Nengok kene sik. Ya. Bangane aku judeg. Kowe kok angel men kandhanane cah cilik. Kelas piro kowe? Jonggrang. Ana apa? Negaramu wis tak bedah. Iki kuasane negara iki wis nggon aku. Nggonku. Termasuk kowe. Aku? Heeh. Arep mbok kapake aku? Arep tak boyong ana ing pengging. Nek aku wegah. Kudu gelem. Aku kuwi wong sugih yo. Bondo donya tak nggoni kabeh. Kowe arep numpak apa? Hah? Numpak pesawat iso. Nggo nek tiba ning nggon kasur. Nggo nek wis tiba, nah banjur tak. Kene kowe ngarep ngalor ngidul men ngontel. Heeh. Kok muni sugih Raja Brana. Wis gak gandrung. Mesti kaneng. Lho, iki kok wabrak apa iki? Ora apa-apa dienggo permulaan. Dinggo pengalaman sih. Ayang. Ya ngene nggo permulaan marah dadi. Yen karepe nggo isuk-isukan. Ora mendem sik. Mesti kaneng jagat raya. Kowe iki ngomong to Bandung? Merasa kaya ngono. Masa kaya ngono. Wis kono ae jane ya. Kayane lupa. Lakuku. Ya wis ben, kae soalé ndaraku. Dadi kudu tak belani. Ngono ya. Ha iya, arep ngopo? Mbok tulung rembukno. Tak rembukne kowe. Nah, rak ngono to. Kowe wani pira? Pira-pira wani. Wong sugih kok tekoni wani pira? Piye? Jaluke pira? Dos pundi Ndara Putri? Aku ki emoh tenan karo Bandung Bondowoso. Mbok purun. Megah Biong. Bandung kuwi wis mateni Muni kok. kakangku, mateni keluargaku. Purun jare kepenak kok. Lah, bener, Mban. Iki munine Bandung. Piye? Wis Piye, to, Biong? iki ming arep tak Biong? gawe kepenak kok ora gelem to. Melu aku kuwi rak kepenak to, kowe ra sambut gawe, rasa melek bengi. Kah, Bandung, kahananku kuwi lagi susah kelangan keluargaku kok kowe kok arep boyong aku ki apa Lah, aku kira mulo duwe tak- pikiran
apa piye? Mula gandeng kowe kelangan warga rak terus tak bebungah ngono lho. Melu aku engko tak kudang kok to yu. Terus bar kuwi tak bebungah. Aku wegah. Tak bebungah ki piye yo? Oh, tak gawe seneng atimu ngono. Aku wegah Bandung. Mbok gelem. Wegah. Gur sithik kok. Wis to aja cekak-cekak, aja cedak-cedak. Ya umpamane kowe wegah. Lah denono aku. Aku wae apa piye? Timbangane kuwi mo. Dasari nenggobu sono. Aku kudu piye biyong iki kepiye biyong? Timun sikane layang langun negarane bangun negarane. Pantes dadi harwong ami. Eling kang papat. Piye? Rungokno kupingku kuwi. Aku wegah tok boyong. Yo, umpamane kowe ora gelem tak boyong. Kowe tak ning kene wae yo. Nang kene ngendi? Rasa diboyong, rasa nganggo boyongan. Ya? Heeh. Nang kene wae. Heeh. Ya sing mangon nek kaya ngono ki biyongku Kowe iki. nganu ayo. Aku harus diperjualbelikan iki. Bajake. Diancam aku. Saiki kowe golek mantrol. Lho ngopo? Aku golek mek. Ya? Padake apa Bandung? Kok mantol kargo ngapa? Wis to, mula Sak ora-orane homestay ngono kok. Mantol. pepete ora nggo apa-apa kowe gelem. Gelem ya? Mbak Wegah. wedi kok. Wegah Bandung, wegah. Netra kocak. Aja cedak-cedak to Bandung. Lindri. Biyong iki piye biyong? Bandung, Piye? kowe kok njuk tok gunake kesempatan arep nyoro nggot aku tenan. Heh? Ayo kepepet nek kowe ora kena. Yo sing Wong kowe diserang. mau wis muni nek kena ora apa-apa. Oh ya wis Wong ya. yo enggak sakit to. Ora. Ah gene kok. Penak ora biyong? Saya suwe saya penak, Mbak. Lah, diomongi. Pi, Mbak Yu murungokno to. Tuh Mbak Yu aku ki biyomban ya, Mbak. Iya, maksude kuwi. Wangel men to ya pecat lho. Pangkatmu ki apa mecat aku? Oleh kaya keswan. Dadi dalang setahun pisan mayang mecat. Jonggonya mangolan Alis nyomang uduk dure. Kono biyong? Kono biyong? Ayo biyong. Biyong, kok kowe kok mapan ngono ki to biyong? Wis ben sakanane.
Wis ben. Nek Kepiye Biong abrakmu aman ta Biong? Aman toh? ora ya. Ora toh? Rocah-racah. Aduh. Jan parah. Aja nggo dengkul ning oke. Iki mau ora nggo dengkul. Apa? Ya nggonku ki sakmono kuwi. Jan. Jan. Apa? Mudah. Bandung. Aku ora sudi dadi garwamu. Aku ora tresna karo kowe. Aku gak mbok boyong. Ora gelem. Aku ora gelem. Yen to kowe ora gelem tak boyong. Tak rudo paripeksa sak mbanmu. Neng kene tak pangan kabeh. Bandung. Piye, Mbak? Aja sok meksa nek pancen Orija ora gelem. Bapak jenenge. Karo jonggrang ora gelem, aja dipeksa. Tresno kuwi tukul saka ati. Tukul saka ati. Ati. Dadi aku ora entuk meksa. Aja maksa. Biong, Terus? Biong, apa ngene wae apa Biong? Aku etok-etoke gelem. Terus aku njaluk bebono ngono apa Biong? Luwih apik ngoten niku, Ndoro. Oh, ngono kuwi ya, Biong? Monggo, Coba, monggo, coba. monggo. Bandung, Piye? kowe tresno aku tenan? Tresno to ya ket mau wis ngoyak-oyak kok. Aku gelem Bandung. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem? Metok-metok. Sedang baru-baru karo duit 200. Biong, kepiye Wangono iki gawe Biong? candi. Wis arep esuk kok. Bandung kok kaya nek iso nglakoni ya Biong. Nggo awake dhewe tok numpuki kentongan ben. Adeng aku gawe kono warga. Warga karo ben ayam-ayam do tangi titik. Ngono ya Biong. Ayo Biong, ayo Biong. Monggo, monggo. Tangi-tangi. Kukuruyo. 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 Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Wis, dadi. Wis dadi Bandung. Wis, Wis genep 1000. wis. Tenan Bandung. Tenan, hitungan. Biong, hitungan Biong. Aku sing kon ngitung. Yo yo. 1, 2, ana sing madhep rono ki ngapa ya? 3, 400, 400. 600. 600, 400 tambah 200. Oh, 600. 300. Piro niku? 900. Jiro. 999 Ndoro Putri. Tenane, Biong? Tenan malih. Wah, Biong, kurang siji. Durung genep Bandung. Durung genep piye? Kowe iki iso ngitung ora? iso 999. Butuhe piro? Butuhe 1000. Butuhmu 1000 mung kurang siji. Aku njaluke 1000 Bandung. Yen kurang siji ku ya urung genep 1000. Lho. Kowe iki kepiye to? Wong wedok kaya ngono atosmu. Wis tak gaweke candi cacah 1000 mung kurang siji kok ora gelem ngladeni aku. 1000 kuwi ya kudu genep Bandung. Ora Yen gelem. Kurang siji ki ya tetep kudu 1000. Kurang siji ora gelem. Ora gelem. 1000 banding siji ki akeh 1000. Kowe ora usah dadekke aku garwamu, aku wegah mergo kowe ora iso minangkani apa sing tak jaluk. Ngono. Kowe mung kurang siji ora gelem ngladeni aku. Ora. Sing siji genepe kowe jonggrang. Ndoro Putri.
Ayo yuk, dikapake iki yuk. Dados patung. Yuk, mumpung dadi patung tak gone. Tak gawakne kol diesel. Pun iki Mas. Oh nggih, empun niki terus. Nggih. Lanjut nembang Niki napa? nggih lanjut. Nggih. Mangke dipun ajengaken ya karo Rara Jonggrang nggih. Ten mriko nggih. Lah ngopo? Ah napa kula ten mriki kalih Agnes. Kula seneng nggih an. Sami. Biyen kula seneng niki ditolake. Ora apa-apa mung nyoto kok. Ya. Sampun Mas Gading. Pun nggih, Mas. Nggih. Sampun. Piye iki? Niki tesih Nggih, menika dipun lajeng lajengaken lajeng lagu napa? lagu niki Nggih. nyekar Rara Jonggrang. Nggih. Rara Jonggrang niku duet ya, Mas? Wah lagi kalih sinten? Sekali sinten? Sinten nggih? Sinten, Bu? Kes- Wow, kuwi. Kudu gelem, kudu gelem, kudu gelem, ayo. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ini ya mboten apal len, ora apal neh aku Mas. Nganu ngagem teks. Teks meneh. Ora apa-apa, Mas. Wis gayeng mau saiki ora gayeng meneh. Oh, Wis di WA Mas aku. Kono dipuas-puaske kono aku. Aku waksulan jan hooh aku. Den. Weh, halo. wah, Wah, siapa komandan? Berrokok. kula rokok. Wo ya. Napa? Pak sapa? Pak Rus. Nggih. Nyanyi. Oh, Rara Jonggrang. nggih. Rara Jonggrang ndi? Sakit, Pak, Rara Jonggrang? Aku sing nyanyi. Oh, ya. Moh ndangku aku ora ketok. Oh. Tetep pengen eksis ketok-ketok. Ya, monggo Rara Jonggrang. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Kabeh padang kasmaran. Nah, duret kalah ing perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka bandang kowe aja kuku. Perang iki kanggo kudu rampung. Mati
sampun Roro Jonggrang. Nggih, Mas sampun. Gede. Matur sembah nuwun Mbak Orisa. Nggih, Enggak, pindho lho, Bos. sami-sami. 400 berarti. Ayo pindho. Yang kedua lip sync. Apa? Sing kedua napa? Lip sync. Lip sync niku napa? Umak-umi kuwi lho, Mas. Halo. Lip sync kok. Iya, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Mbah Rus pripun Mbah Rus?